Yo nyapa kae? Jajal, lon. Masalah. Nyapa, Mak? Godhong minyak apa godhong minyak jare pegawe sambel pecel barang kok ngekek gone tanggane. Tanggane tau ki ngene Mbah. Jan pogel. Lho. Kan jowo ngaji kan. Iki jare kon golek godhong teloke godhong piye? Iki lho, Mak. Godhong telo. Ya kok dipecel ya, guys. Ceritanya kita nanti mau buat pecel ala-ala Sumatera begitu loh, guys ya. Jadi makanya kita mengikuti ala-ala Mak Nur gitu ya. Lho itu jadi. Lho pola yuk. Pencilan kayak ngono kae jajal. Lon. Wis rago sendal, pating. Ayo Mak, golek jahe Mak. Dhuwur Mak jahene Mak. Laos lho. Lah yo laos sing lho Mak. Laos kuwit ngono kok. Hah? Batuk ayo. Aku tunggu cengkuwet wi. Iya. Lah yo timbang tuku lah ning kene sampeyan mbane sak rai lho kayak